Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Muhammad Akram, saja di channel ini. Kali ini kita berada di Terminal Salaman kembali, dan seperti biasa kita akan melihat aktivitas yang ada di sini. Dan kali ini 09OC ini Bio Smart nih. Oke. Bong bobo batangane dhewe mlaku-mlaku. Kan yo wagu. Ngene, Mbak. Eh. Tapi mlaku dua suke jane yo iso mlaku kan iso nasional. Lah iya.
ngendi sampean kok? Wis langsung ngono kok. Mom. Sampo sopo. Karena anak bojone. Kurang ngandel bojone wis mati. Kurang ngerti nak. Iku wong paling anae wedok. Salap kangge Pak Heru sange Pak Toib ngoten. Piye Heru mangkat kurang. Oh. Oh lagi di Semarang nggih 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 siap. Nggih. Lah tinggal-tinggal terus piye to? Eh, papine kok mangkat terus iki arep apa duite? Pun mati niku kados e. Oh, lah iya. Duite iki arep apa lho ya. Yes. Duduk, duduk. Ya. Duduk di mana? Ada. Iki sapa coba kok bos aku tadi bingung aku. Karo sapa coba? Wong iki tajap. Oh, mata golek sing golek bos ngono ya padha ae. Nek golek dhewe lho iso dirasakne asline.
3. Masih ya? Ya. Mari. Ade, makasih ya. Iya, siap. Oke. Masih ada ya? Ya. Oke, sip. Videonya sampai sini dulu. Saya Elia Arkata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe. Dan jangan lupa di share juga. Oke, sip. Terima kasih yang sudah menonton.